Sugeng siang, tepangaken kula Eka Ajeng Rofika, mahasiswa jurusan Pendidikan Basa lan Sastra Jawi, Fakultas Basa lan Seni, Universitas Negeri Surabaya. Wonten ing mriki kula badhe ndongeng kanthi ira-iraan Raja Pitik. Salah sawijining dina ditindakake sayembara adu swara kanggo milih sapa sing bakal dadi Raja Pitik. Ana werna-werna jenis pitik sing melu lomba. Ananging ana salah sawijining pitik sing beda saka pitik liyane. Awake kabeh werna ireng. Sikile ireng, cekere ireng, cucuke ireng, uga ulune ireng. Ananging suarane apik banget. Akhire si pitik ireng kapilih dadi Raja Pitik. Si pitik seneng banget. Amarga sapa wae sing kepingin ngrungokno suarane kudu ngewenehi cacing kanggo panganane si Raja Pitik. Raja, aku kepingin ngrungokno suaramu sing apik banget kuwi. Karo ngeleh cacing ing ngarepe si Raja Pitik. Ha. Iku bisa diatur. Sing penting kowe kudu nggawa cacing sing akeh. Nanging kepriye caraku golek cacing? Iki lagi mangsa rendeng. Cacing padha seneng ana ing jero lemah. Kowe kuwi duwe cucuk sing dawa lan ceker sing lincip. Dadi gampang anggonmu golek cacing sing akeh. Oh, iya, yen kaya mengkono aku bakal golek cacing sing akeh. Wiwit dina kuwi, si Raja Pitik ngerkudaya andhane supaya golekno panganan kanggo dheweke. Nanging kanthi syarat yen Raja Pitik kudu gelem suarane dirungokno karo para kawulane nganti suarane si Raja Pitik serak banjur entek. Si Raja Pitik isin banget. Raja Pitik isin amarga kalungguhane dicopot lan diganti karo pitik alas liyane. Si Raja Pitik mlayu menyang alas lan nangis. Nalika si Raja Pitik nangis, si kancil teka. "Hei, ana apa? Kowe kok nangis ning tengah alas kaya ngono?" Banjur si Raja Pitik crita lakon kang wis dumadi marang si kancil. Pitik, kuwi salahmu dhewe. Kowe dadi panguwasa banjur tumindak sakarepmu dhewe. Lho, kowe nggunakake kalungguhanmu kanthi cara sakarepmu dhewe. Ora, Cil, ora. Aku mung pengin rakyatku seneng ngrungokno suaraku sing apik iki. Yen kaya mengkono, suaramu ora bakal bisa pulih salawase. Emoh, Cil, emoh. Aku kepengin suaraku pulih maneh. Pungkasan, suarane si Raja Pitik pulih kaya sadurunge. Matur nuwun, Cil, matur nuwun. Awakmu wis ngewangi mulihno suaraku. Iya, Cil. Iya, Tek. Nanging aku njaluk kowe aja dadi pitik sing gumedheh maneh supaya ora getun ing tembe mburine. Iya, Cil, aku janji ora bakal dadi pitik sing gumedheh maneh. Ya wis, Tek, aku pamit. Aku arep nemoni gajah lan kethek. Iya, Cil, hati-hati. Pungkasan saka kedadian kuwi mau, si pitik ireng ora dadi pitik sing gumedheh maneh. Lan dheweke gelem suarane dirungokno karo kewan liyane. Banjur si pitik ireng saiki duwe kanca sing akeh. Lan si pitik ireng saiki diangkat dadi Raja Pitik. Sing ora nduweni sifat sing gumedheh marang kewan liyane. Nggih, saking cerita menika saged dipun dudut inggih menika menawi dados tiyang ampun dados tiyang ingkang gumedheh supados boten getun ing tembe mburine. Matur nuwun, sugeng siang.